uga manfaat kanggo umat. Ki Hajar Dewantara Ibi Tupuri Handayani. Yen ditegeske kang publik, tema iki dadi kanthi cepet tangguh lan trampil minangka satriya budi luhur sing bisa nuntun lan bimbing warga saya blebet sengkut lan mulya sing ridhoi dening Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Lumantar pengetan hari jadi Bejarjo kaping 8 iki kabeh duwe angkah lantar muga kaluran Bejarjo samengko lan saterusé lakune pemerintahan lan pembangunan sing dipimpin Pak Lurah dicari lan kabeh pamong bareng karo Badan Permusyawaratan Kalurahan disengkuyung lembaga kemasyarakatan uga kabeh warga kanthi ceket dinas gunakake nalar lan pikiran uga kaprigelan mengake watak prawira kang jujur ikhlas wicaksana dimen iso murakat handayani urip rejo rahayu lan rahayuning bebrayan linambaran resik rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo sami sareng hukum ing Allah ingkang murbing gesang. Mugi sedaya patrak luput pun apunten. Lampah klentu pun leresaken, sedaya kekurangan Allah nambah lan nyampilaken. Kanthi sesanti ceket trampil pramila ingkang murih bisa handayani. Wonten ing pungkasan badhe punaturaken kanthi asmaradana. Namun mawon amargi menika kathah pakar kula namung badhe aminiti mugi Bapak samiya nglajengaken. Setrampil pamireng setrampil prawireng
Matur nuwun diatur. Alhamdulillahirabbil alamin. Keparenga kawula ngaturaken punapa ingkang dados niatan lan hajatan saking warganing masyarakat Kalurahan Bejarejo anggenipun lahiraken raos syukur dhateng Allah Gusti ingkang Maha Kuwasa awit wekdal menika dumugi ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 12 mugi-mugi tansah pinaringa ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. 80 dosa. Kami menika kangge nglahiraken raos syukuripun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun mengeti ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 8 dosa. Mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika kangge nglehraken raos syukuripun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten ing kesempatan dalem menika dipun kandhani sedekah tasyakur kanthi ngedalaken inggih menika tumpeng mujudaken penyuwunan tumuju dhateng Pangeran ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi Kalurahan Bejarejo mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ugi kami nglahiraken raos syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun mangeti ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 8 dosa dipun kandhani inggih menika sekul mong-mong ingkang sabab menika kagem ngomong-mongi badanipun sedaya pamong Kalurahan Bejarejo. Mugi-mugi anggenipun sami nyambut damel rinten kelawan dalu. Mugi-mugi tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kangge nglahiraken raos syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dipun kandhani sekul mong-mong sabak malih menika kagem ngomong-mongi badanipun sedaya masyarakat Kalurahan Bejarejo ingkang sami nyambut damel rinten kelawan dalu. Mugi-mugi dipun paring kelancaran kesaenan saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi kangge nglahiraken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa pengetan ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 8 dosa dipun kandhani uduk ingkung minangka tunduk dalam manekungipun sedaya keluarga masyarakat Kalurahan Bejarejo anggenipun nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Kalurahan Bejarejo dados kelurahan ingkang sae ingkang pinaringan keberkahan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi ngagi nglahiraken raos syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala anggenipun mangeti ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 8 dosa dipun kandhani jenengan petak menika kagem sarana panyuwunan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ndongaaken dhateng sedherek kita saking bapa jeneng abrit kagem ndongaaken sedherek kita saking babu dipun kandhani jeneng baru-baru kagem ndongaaken dhateng sedherek kita ingkang lair wonten ing wot pertaman kang sanes panggenan dipun kandhani jeneng bading kagem sarana ndongaaken dhateng sedherek kita ingkang lair wonten ing marga ina. Ugi dipun kandhani jeneng piringan menika simbol panyuwunan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya sengkala-sengkala ingkang manggen wonten ing bali Kalurahan Bejarejo menika mugi saged iringan lan seliringan sedaya niat hajatipun warga Kalurahan Bejarejo dipun paringi ijabah kabul saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi kangge nglahiraken dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Kuwasa anggenipun mangeti ateking Kalurahan Bejarejo ingkang kaping 8 dosa dipun kandhani arak-arakan menika kangge tumbal balak. Mugi-mugi sedaya balak wonten ing Kalurahan Bejarejo wit sak menika ngantos sakajengipun dipun tebina saking sedaya kanca dadosaken masyarakat Bejarejo dados guyub rukun gemah ripah ayam tentrem pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bilih mekaten ingkang saged kita aturaken bilih anggen kala ngaturaken wonten kelepatanipun kita nyuwun pangapunten salajengipun monggo kita nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sedaya hajat kita anggenipun mangeti
ateking kawula bejo ingkang kaping 8 mugi-mugi pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Moga kita sareng-sareng donga nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwali wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik subhana rabbiyal a'la al wahhab. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها قصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أعشنا عبادنا في العمر كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan ya Allah wonten ing dalu menika kagem pengetan ateking kalurahan Bejarjo ingkang kaping 8. Mugi-mugi kita sedaya warga masyarakat Kalurahan Bejarjo dipun paringi kesainan, dipun paringi bumi Bejarjo ingkang subur makmur, rakyatipun ingkang guyub rukun ayem tentrem wit menika ngantos salajengipun. Namung dhateng panjenengan kita nyuwun lan namung dhateng panjenengan ingkang saged paring pitulung. Innama amruhu idza arada shay'an ayaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.